Lestari TV Kabudayan. Wis untung kowe. Nggih, Mbak, matur sembah nuwun. Mundur ana. Inggih. Wis jan tangane atose Raja Mak. Kula diambil bola-bali niku rasane kaya arep pecat-pecat nyawane. Aku ora tak pecat sisan. Mboten sampeyan niku jane tresno kali kula mboten lho. Ya ora. Wong aku karo prajurit sabrang sing kaya-kaya kaya kowe iki males kok rasane. Iya, kula semangat. Mbah, Apa meneh? kula kuwi nangge tiyang medun saking dhuwur. Diadani murup sak tebok blereng. Wong yang mabur. Nggih. Kula takeni namine Gatotkaca. Kowe perang karo Gatotkaca. Nggih, Mbah. Iki ya ngono wae. Mulih kono. Gendurenan. Lho, Ngucap syukur kersaning Gusti ndasmu ora ilang. ndas kula pripun? Gatotkaca ki otot kawat balung wesi sungsum gegolo lan sak pitulute wong nyandra utame kurang golek. Kuwi senengane motol ndas, kowe bejo ndasmu isih ning kono. Nek ora bejo ndasmu nggo bal-balan karo anak-anak Pandhawa. Ngopo nggih, Pak? Domongi aku ki semeh pindho kelangan ndas. Mungsuh Gatotkaca. Lho, sampeyan biyen musuh Gatotkaca. Biyen dek enom. Saiki ya wis ora wani kekuatanku sepira ta. Ngaten, Pak. Nggih, ngapunten nggih, Pak. Kula mundur mawon. Kula dandani awake. Inggih. Sahara. Kula wonten dawuh, Mbak. Prajurit sing tak dama-dama iki mengkowe. Kowe iki ganas di peperangan, hangat di pelukan. Simbah yo amun-amun tombah malah isin lho. Lah nek jenenge ngendika kaya ngono iki terus kula niku selirane selira tuwa. Lega kula nek selira tuwa ya Mak. Ya membangane ora ana menungso, ora ana menungso cengelmu. Wong tuwa kadung nek kira ana menungso. Arep maju perang ora. Mungsuhe sinten, Mbak? Wah, kowe nek bengesan ngono ayu tenan ya ming brengosmu iki keroken. Mung brengose ketel kok suarane wedok. Ya ampun yang penting servisinan yo, Mbak. Kan brengos ki dienggo membakeri. Supaya wong ki seneng ngono lho, Mbak. Ya, karena maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing arep tekan gisi ing samudra ku njaluk apa-apa tak turuti. Ya, nggih Mbak. Simbah ngaso. Simbah ngaso bosok. Wong tuwa elek kupinge bosok. Kowe nek ora murid ku ajejeki ndasmu. Karo gurune kok ngunekke bosok ora. Amang Suramarata, Jaya Marata. Imbang yang padha-padha. Sapa tekan kene ketok arep mlebu gising samudra, kudu nyewa mantol karo aku. Mengko mbok menawa dienggo lenggah nang pinggiring samudra. Ayo. Ayo. Candak tanganku ya ampun tak urut. Sekanggan cengal medhen. Meksir nomor gelayu dening tanganing Sahara. Biasane sukini tak ganti Sahara ya men rada modern. Kene maju aja mbok siji aku ngrampungi telu